Aku ya ngono. Berarti Aku ya ngono. mergone awakmu piye? Pripun to? Aku ya padha karo kowe, Sil. Aku ben taun rene mesti lupute digawani gula ya beras. Itu yang dinamakan keakrab. Iya, keakraban. Lagi ngoten to? Iya, iya. Napa malih niki acarane sunatan. Sunatan. Tokli. Tokli. Iya. Iya toh, sunat tokli, ketok cuma sekali ngono lho. Wis sampe luput digoreng buasa kaya es teh kemarin. Enggak nek lu es teh bathukmu. Aku lah ngomong apa anane. Ya bener nek sing diomongke kuwi bener. Iya. Tokli ngetok cuma Cuma sekali. sekali. Wong sunat ki meni mung pisan tok. Nah. Bar kuwi ya wis ora sunat neh. Sing ngomong sapa? Iki latihan berkorban ya Ponakku lho sunat ping 3 ngluncur neh. Sebab ora iso jahit ora iso api. Kuwi sunat apa gawe bonsai? Iki bocah iki ra ngerti. Kowe iki teko aku.